Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Siti Mamlu'atun Ni'mah dari kelas 12 di Jawa akan membacakan tentang Deklamasi Geguritan yang berjudul oleh. Pleno dening Suwantri Ratni Eni Lestari. Jare lemah hutan getih iki swarga. Teklek kayu lan watu bisa dadi lahan. Tirta tumrap pramita sami raya semilir ing pinggir. Sesawangan mahika rupa ndeglo rumesep ing gawe ademe pikir, gawe tentrem ing ati. Jare Dewi Sri tansah ngayomi sendal pangan papan saben jelma kedungan. Lengser jaman koyo eden mongso redup lan ketiga blanjan lemah buka wet metan rempah bengawan lubir blimbir tekan nyemper pepumuhan ngebeki lantaran papan kebijakan ora lumacan kedalam. Sama sing dandani yen kabeh jeneng murah toto randume tangkap ing sasmita. Leno. Assalamualaikum.